Mohon izin para habaib, para kiai, saya bacakan syair-syair ini yang beliau tulis dalam bahasa Jawa. Allah Allah ya pangeranku, Nabi Muhammad ya nabiku, kitab Quran ya imamku, Ka'batullah ya kiblatku, para sadah bindoroku, ahlus sunnah golonganku, wal aulia kekasihku, wassolihun kumpulanku, sopo-sopo kang nikotaken iki akidah bisa seken, moko cukup gawe bandane ono ing dunya lan wekasane. Ini syair ini kemudian dilanjutkan oleh salah seorang santri beliau, Kiai Haji Abdullah ibn Yasin Pasuruan. Was ngendika ingkang tinutur Kiai Khalil wali kang masyhur, alaihi rahmatu waridwan wa fa bihil kullaya rahman, salatullah ala taha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin